Wali barang Jogja Jandul. Yo, ngerti dhewe barangnya bosku. Kedaten tenan duwe omah sing ra berisik. Kebak katresnan, kebak kasilan sayang. Jogja Jandul, Mas Penjol. Handegep asto supaya manengkong saliro yen rupe toan ngandang. Mugi sawase ngancani Yo, terus yang aja. Dong liyo sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Yo tatak lakune coba bertandang angine soyo dewasa rangenteni badai terang angin sinau rining tengah udan. Terima kasih bos. Matur suwun bosku. Handegep asto supaya
Jor